jak sinau bareng-bareng. Nek legi niku mergi napa? Nek krasa legi merga wonten gulane ngoten nggih. Nek panas merga ana mawane, ana genine, ana srengenge. Sing sebab endi, sing akibat endi? Sebab ana gula, akibate legi. Ngoten nggih. Sebab rabi, akibate meteng. Enak nggih. Lah niki pokoke kula kepengin jenengan niku nek bendina iku nek mikir iki kudu didelok endi sebabe, endi akibate. Aja keseret akibat ora kok doleki sebabe. Ngoten nggih. Maca koran iki akeh akibat-akibat ning ora didelok, ora diomong, ora ditulis sebabe. Nah saiki kula takon, gotong royong niku sebab napa akibat? Tolong dipikir nggih. Rukun niku akibat apa sebab? Akibat. Damai niku akibat. Sebabnya apa? Sebab ora ana sing ngelarani, ora ana sing dengki, ora ana sing musuhi, ngoten ta? Berarti ada kejujuran, ada apa jenenge? Bebrayan sing apik, akibate damai. Nek ana ketidakadilan, akibate damai napa mboten? Nek ana sing nyolong akibate njur do pengen melu nyolong. Sapiturute nggih pokoke niki nanti semua pembicaraan kita tetap harus kita cari di sebab di akibat. Tak baleni apa sebabe ngelih mergo ramangan. Apa sebabe ramangan? Rano sego. Apa sebabe rano panganan? Ran duwe duit. Apa sebabe ran duwe duit? Niki diteruske dawa banget niki. Apa sebabe ran duwe duit? Ana sebabe mergo duitku dicolong wong, mergo jen ra nyambut gawe, mergo dintekke nggo main, mergo oke banget ya. Setiap kali ojo lali nek peristiwa dan keadaan hidup kita itu ora leren ning melaku. Ono sebab akibat ngoten nggih. Nek jenengan mikire leren engko ora iso tenang atine, ora iso mangerteni kahanan sing sak tenane. Salat niku sebab napa akibat? As-salatu tanha anil fahsya wal munkar. Inna salat kanat Piye Pak Yai? Inna sholata tanha anil fahsya. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Kula niki pura-pura takon ben ora diarani kiai. Padahal jan ora ngerti tenan, gitu. Ngoten mawon. Jadi mergo salat terus wonge ora nglakoni fahsya, ora nglakoni mungkar. Ngoten nggih? Dadi luluse menungso iki salate pole ora mungkar la fahsya. Wis ngene wae. Tanha anil fahsya al munkar itu sama dengan dadi kelakuane apik ngoten nggih. Nah, aku takon. Wong Islam dianggap lulus Islam iki mergo kelakuane apik apa mergo salat? Ning apa nek kelakuane apik njur ora salat kuwi ora apa-apa? Ya tetep apa-apa. Ning nek kowe salat kelakuanmu ora dadi apik kan ya apa-apa. Dadi nek iso iki ya salat digawe ben bangun kelakuan sing apik. Soale iki kok ngene, mending ra salat ning apik kelakuane. Mbangane kowe salat ning nyolongan. Nah gitu kan.
Ya nek sing apik iki ya salat ya ora nyolongan ngoten nggih. Nung nek kepeksane ngoten dikon milih ngoten. Milih salat apa kelakuan apik ngoten. Soalnya ana preman sing apik, ketoke preman ning atine apik, nggih, mongko mendem sok-sok ya oplosan ning karo sahabat-sahabat iki setia nyah-nyoh loman, sementara tanggane iki sregep sembayang ning medhit. Enten ta ngoten niku? Ah niki milih ndi niki? Kathah nggih Pak nggih. Ah, milih ndi niki sing saya pun ndi niki. Nah, kita harus punya cita-cita ke depan nek iso karo iki digabung. Ya sholati sregep, ya loman nyah-nyoh karo wong kelakuane apik. Ngoten nggih? Ah, oke, kita mulai begitu. Tapi sebelumnya saya ingin ngajak panjenengan kabeh ngene, dua hal. Yang pertama, kula tak melu ndongake kali Kiai Kanjeng. Tak ndongake kali Kiai Kanjeng, muga-muga Gusti Allah memelihara suasana kaya ngene iki sak teruse. Saya ingin mendoakan Allah mudah-mudahan memelihara suasana kerukunan, kedamaian, keteduhan, gotong royong. Dan saya mohon, kami semua mohon kepada Allah, sapa wae sing marake masyarakat congkrah, terpecah belah persaudaraannya, atau membuat persaudaraan yang kita alami menjadi terpecah-pecah, rengat-rengat, retak-retak, maka orang tersebut atau kelompok tersebut akan berhadapan langsung dengan keadilan Allah, dengan hukuman Allah berserta para malaikatnya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ila hadiniyah as-sholihah wa ala kulli wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo njaluk ngapura nang Gusti Allah mergo awake dhewe akeh salahe nggih. Sing kira-kira ora tahu salah angkat tangan. Bebas dari dosa. Tenan ya kuwi. Ngene. Lak sampun dipun wuruki Habib Syekh selawatan sedaya ta niki? Nah kula niki termasuk senes ahlu sholawat. Kula niki melu-melu. Zaman biyen niku ora ana wong selawatan, ora ana wong nembang. Isin nek nembang tos ya. Tahun 90-an awal niku ora ana wong nembang ning TV. Ora ana tombo ati isin, tombo ati ilir-ilir, gundul pacul, jublak-jublak suweng, dianggap desa, dianggap tertinggal, dianggap ketinggalan zaman. Ning Kiai Kanjeng nekat gawe tembang-tembang ngoten ilir-ilir, terus sluku-sluku bathok sapi turute. Akhire jebul do seneng saiki melu kabeh. Selawatan niku mboten wonten TV tahun 90 kok selawatan. Selawatan niku wong desa, wong bodho ra sekolah. Iku selawatan. Tapi nekat kula selawatan ora kita ngisone ming siji loro tok. Kula niki mboten ahli selawat babar pisan. Ngantos sakniki. Ning pokoke nekat. Akhirnya aku karo Kiai Kanjeng selawatan keliling. Pertama ten daerah Jakarta, Kerawang, Bekasi, terus berkembang ke Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, akhirnya Sulawesi, Batam, kula keliling kabeh, akhirnya kabeh saiki alhamdulillah selawat sudah menjadi bagian sehari-hari dari kehidupan bangsa Indonesia dan umat Islam. Wakeh dulur-dulurku Kristen ki apal selawatan, apa sebabnya bener mergo bendina krungu. Suwe-suwe apal-apal dhewe, adzan yo apal, enten dulur kula kanca-kanca kula Kristen niku omahe cedhak masjid. Sedina krungu adzan ping pira? Ping 5. Mbok turu iki krungu kupinge krungu suwe-suwe naluri dan saraf-sarafnya ngapalke dhewe dadi dheke kali kula lunga niku terus dhek rengeng-rengeng niku. Salatullah saluh. Kowe iki Kristen kok dinesoni Yesus kowe ngono. Oh mboten Cak. Yesus niku nggih sejawat kalian Kanjeng Nabi Muhammad nika kan gitu kan. Niki pertahanan Islam ngeten niki.
Angger jenengan wis menemukan kenikmatane wong silaturahmi, ngrungokke Pak Yai ngejak mesem terus selawatan bareng wis ora ana sing iso batalke, ora ana sing iso ngrusak. Alhamdulillah gini, nanti kita akan, tadi saya ingatkan alurnya tadi kan pertama sebab akibat. Jadi kita pahami semua dari beliau tadi dengan menelusuri itu. Jadi misalnya saiki do cungkrah antarane kelompok-kelompok Islam, kuwi sebab apa akibat? Apa sebab apa akibat? Akibat. Sebabnya terletak di dalam diri kita atau sebabnya terletak di luar diri umat Islam? Nah, ya harus kita temukan. Nek ora ngerti asal usulnya racun, ora iso melakukan detoksifikasi. Jadi mungkin ada yang berasal dari diri kita sendiri, umat Islam sendiri, pancen do orang genah, ora tabasum, ora ta'aruf, tafahum, napa malih tahu? Tasammuh, ta'awanu, tawasau, takamul, tambah lurut, tangis dan tawa. Ya, oke. Mungkin ada sebab yang berasal dari diri kita sendiri. Orang Islam kurang dewasa, kurang ngerti tenan Islam ki piye, bid'ah ki apa, musyrik ki apa, kok neraka ke wong ki duwe hak apa ora. Ngono sak pitulah, kita kurang pengetahuan juga. Tapi mungkin juga ada enggak sebabnya berasal dari luar orang Islam. Nah, saya ingin lapor sedikit sama sampean, mbuh dawa mbuh cendak ning pokoke judule ngeten iki. Ning dunya iki. Ning alam dunya, bumi maksudnya orang alam dunya sing kono-kono ora sah, guys. Bulan ben wae ngono. Ning bumi iki. Di bumi ini yang paling ditakuti itu ada dua. Wong barat wedi, Cina wedi, Israel wedi, Amerika wedi, Eropa wedi kabeh. Loro. Siji Islam, loro Indonesia. Siji Islam, loro Indonesia. Islam itu diwedani mulane ket buyan diengkok-engkok, dirusak-rusak, Kanjeng Nabi difitnah-fitnah, ning ora tau kasil. Saya suwe malah saya akeh wong mlebu Islam. Apa sebab Islam kok diwedani? Mergo Islam ki bener dan semua orang di dunia ngakoni Islam ki bener. Maka kebenaran Islam itu sangat ditakuti oleh mereka semua. Engko tak dawake, tak ceritani apa piye carane apa jenenge le ngrusak Islam iku. Ning pokoke Islam diwedani tenan. Dan itu dimulai 700 tahun yang lalu ketika Islam kalah di Granada atau di Andalusia, kemudian terjadilah ekspansi Eropa menjajah seluruh dunia. Termasuk Columbus ke Amerika, Portugis ke Indonesia Utara, Belanda ke Indonesia Selatan. Ketika itu belum ada Indonesia, yang adalah kerajaan-kerajaan yang bermacam-macam. Tapi rasa tak dawak kisah, pokoknya intinya ngoten niku. Sejak itu kita mulai dirusak, bahasa Jawa dirusak, cara berpikirnya dirusak, prinsip-prinsip kesatria dirusak, macam-macam dirusak. Bahkan Indonesia itu hasil dari perusakan itu. Saiki coba saya cacah nom mikir, bunyinya Sumpah Pemuda apa? Kami pemuda-pemudi Indonesia berbangsa satu, berbahasa satu. Berarti untuk Jawa itu kan berbahasa satu, bahasa Indonesia. Ini membuat kita semua bingung, membuat bahasa Indonesia itu menjadi begitu pentingnya, dan bahasa Jawa yang sudah sangat tua dan memiliki peradaban yang sangat tinggi di belakangnya menjadi kita nomor dua kan. Padahal bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu pasaran di Jakarta, bahasa Melayu yang dipakai untuk dagang di pelabuhan Tanjung Priok. Itu yang kita jadikan bahasa nasional. Diri kita sebagai orang Jawa, sebagai orang Madura, sebagai orang Sunda, sebagai orang Bugis, Batak, karena kita anggap nomor dua dan seterusnya. Itu adalah konsep asli pemuda Indonesia yang sudah diracuni oleh cara berpikirnya oleh Belanda dan kolonialis-kolonialis Eropa, terutama sejak pasca politik etis. Politik etis itu sudah ada tanam paksa, tapi diawali ketika Sultan Agung.
Sultan Agung itu mulai harus menghadapi penjajah-penjajah dan terus tanpa kita pernah bisa mengusir mereka sampai akhirnya berdirilah Indonesia. Dan Indonesia ini tidak berdiri meneruskan mbah-mbahnya, tapi Indonesia berdiri dengan meniru penjajahnya. Gimana? Sembuarange nganti saiki sing nganggo hukum Belanda. Sing jenenge Pamong Praja, Pangreh Praja kuwi mbiyen gawenane Londo, nek Pangreh Praja kuwi aturan-aturan untuk melaksanakan hal-hal yang menyangkut rumah tangga keraton di Solo maupun Jogja. Kalau Pamong Praja itu untuk mengurusi rakyat dan urusan-urusan sosial yang lainnya. Itu semua bikinan Belanda. Memanipulasi kata Pamong, jadi Pamong kan apik banget. Pamomong dari pemerintah lagi momong, dan tingkat pengabdiannya kaya ibu momong bayi. Momong bayi ki cintane ra karo-karuan karo bayi, gelem nimpali, gelem mambu kaya ngopo gelem nek karo bayine. Bahkan nek dikon milih, kowe tak jupuk mripatmu loro apa tak jupuk bayimu, milih pundi? Mripatmu loro. Ora apa aku wuto angger bayiku tetep urip. Nggih mboten? Begitulah pemerintah kepada rakyatnya. Begitulah cintanya pemerintah kepada rakyatnya. Mudah-mudahan semua yang di pemerintahan pada suatu hari menjadi pamong. Itu ya. Tapi sekarang Pamong kemudian dieksploitir, dipakai untuk kekuasaan Belanda atas keraton dan rakyat. Dan sekarang malah Pamong Praja ini dipakai untuk satuan polisi Pamong Praja, malah mentransfer hasil penjajah. Penggawean apa Satpol PP kuwi? Ono Pamonge ora kuwi. Nah, kita disuruh melaksanakan hal-hal yang kita tidak mau, kita diberi nama hal-hal yang bertentangan dengan diri kita. Misalnya katanya nih, rakyat itu apa artinya? Rakyat adalah sekumpulan orang yang memiliki kedaulatan dan berhak memilih kepemimpinan. Dari kata ro'iyah, ya, kalau rakyat. Kalau masyarakat adalah sekelompok orang yang berserikat untuk menyelenggarakan sesuatu, misalnya negara dan memilih pemerintahan. Nek umat itu adalah orang-orang yang berkumpul satu ibu nilai, satu tauhid. Maka berasal dikata umun, menjadi ummatun. Meskipun dua itu family tapi ada sedikit beda posisinya. Nek umun, ibu jamaknya ummahat, tapi kalau ummah jamaknya umam. Dan seterusnya. Ini saya sekedar memberi contoh bahwa nek biyen carane njajah ki dipek rempah-rempahmu, njur bar kuwi dipek kuasamu ning keraton-keraton, bar kuwi dirusak pikiranmu, dirusak caramu melihat sesuatu. Ini kalau anak saya biasanya begini, nek ana cah wedok diarani pesek nesu para. Nia, Evia, iki jenenge kaya bojoku Via. Nek diarani pesek cah wedok lara ati ora? Lara ati ora? Pol nggih. Apa sebabnya? Apa ireng kelek apa pesek kelek? Mergo pandanganmu di bawah sadarmu ki wis berkeyakinan nek sing ayu ki sing putih kaya londo kae. Nggih mboten? Ireng sing apik ki sing bangir kaya londo kae, karena aspirasi londo sing mlebu nang utekmu. Padahal nek kowe dadi wong Jawa, kowe kudu duwe keyakinan londo kae irunge kedawan. Nggih mboten? Irung kok semono. Biyen karo Sunan Kalijaga wis diramal kuwi digawe petruk kuwi. Itu. Wong londo kae kulite kepuyen keputihan. Nek wong negro kae kirengen kaya areng. Sing endah ki khairul umuri ausatuha, yang di tengah-tengah yaitu coklat mateng. Seperti orang Jawa ini. Neng kowe wis ora percaya diri. Mulane saiki obat-obat salon-salon menyediakan alat pemutih kulit, nggih mboten? Mergo kowe wis ora gelem dadi dirimu sendiri. Pitik kepengin dadi manuk, ngoten ta? Wes. Nah, mulai sekarang apa meneh kowe wong Islam? Wong Islam iki ora ono ayu, ora ono elek. Ayu eleke ora terletak di hidungnya atau di wajahnya. Ayu eleke terletak di akhlaknya, kan begitu? Nek kowe ndelok wong wedok akhlake dan kamu nikmati, wis ora pati krasa peseke. Lho, ini ku tenan, Pak. Selawatan niku, Pak, nek wis tenanan atine, wis suarane elek wis ora krasa. Nggih, Pak.
Jadi Anda ini orang Indonesia ini ditipu dalam hal ini. Sing wajib apa diwalik, sing kudune nomor lo di nomor siji. Skala prioritasnya dirubah. Wis contohnya siji ya. Apa sebabnya Islam biyen zaman abad pitu Siyono Kanjeng Nabi wis tekan kene Islam nggih. Ning ora ono sing gelem mlebu Islam. Sampai 5 abad tidak ada yang masuk Islam. Abad. Karena yang membawa adalah saudagar, yang membawa adalah pedagang. Karena pedagang itu paling rendah di abad itu. Sing paling dhuwur ki brahmana, wong sing arif, wong sing wicaksana, bar kuwi wong sing pinter, bar kuwi wong sing kuwasa, bar kuwi wong sing judeng. Nisor dhewe wong sing sugih, niku nisor dhewe. Saiki sing dhuwur dhewe napa? Sugih. Nggih mboten. Nek ora salat, ora entuk ngomong ora apa-apa. Nggih mboten. Nek ora rabi wae imam wis nganti saiki ora apa-apa. Wis golek nang ndi-ndi wis ora apa-apa ora entuk ora. Widodari wae engko. Malah jos ya ta. Nah, kemudian ketika para wali mulai Syekh Maulana Malik Ibrahim sampai kemudian Sunan Giri, Sunan Ampel, terus Sunan Derajat nganti Sunan Gunung Jati sampai Sunan Kalijogo yang terakhir dalam waktu 5 bulan. 5 bulan seluruh Jawa, seluruh Nusantara masuk Islam. 5 bulan. Wali Songo itu mengislamkan, dan itu keajaiban dunia yang tidak disebut oleh orang Eropa dan Amerika karena mereka takut kepada fakta bahwa wali-wali bisa mengislamkan orang Jawa dan Nusantara hanya dalam waktu tidak sampai setengah tahun. Melu kabeh apa sebabnya? Sebab sing nggawa dudu wong ngisor, dudu wong dagang, sing nggawa ki wong sing apik, brahmana, syekh, kiai sing ora kadunyan, ora ngepek apa-apa, ora njaluk apa-apa, ora menek-menek pengen dadi pejabat, ora menek-menek, ora gaya-gaya ben diarani ulama, ora njaluk apa-apa ning donya, cukup bojo siji ayu.